Bismillahirrahmanirrahim. Wa yauma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin fa'amiyat 'alaihimul anba'u yauma idzin fahum la yatasaalun. Wa yauma yunadihim wazkur lan ngelingno sira Muhammad utawa ilinga sira Muhammad yauma yunadihim ing dalem dinane ngundang-undang sapa wa ta'ala him ing kufar fayaqulu mengko dawuh sapa wa ta'ala madza ajabtumul mursalin madza kelawan apa ta ing apa ajabtum jawab sira kabeh al mursalina ing rasul-rasul sing diutus ilaikum maring sira kabeh. Kowe ketika tak utusi rasul nang kowe iku tanggap ambi fa'amiyat alaihimul amra fa'amiyat mongko dadi ora ngerti atau dadi kapicekno alaihim ing atase wong kafir. Amiyah manane picek. Fa'amiyat mongko dadi kapicekno alaihim ing atase kufar apa lamba pira-pira cerita atau pira-pira jawaban. Ayil akhbaru tegese pira-pira khabar utawa masa lalu atau cerita al munjiatu kang nyelametno fil jawabi ing dalem jawab. Yauma idzin ing dalem dinane yauma yunadi lam yajidu tegese ora metuki sapa kufar khabaron ing siji jawaban siji kalam khabar lahum gede kufar fi kang ing dalem khabar najatun tawi dadi slamete kufar fahum mongko te kufar kula yatasaaluna ora saling takok sapa kufar andu saking jawaban fayaskutun mongko meneng sapa kufar. Fa amaman anapun te wong tabah kang tobat sapa man tobat minas syirki saking syirik menyekutukan Allah wa amana lan iman sapa man sedekah tegese benerno sapa man bi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ing amal sing saleh manane ada tegese nekakno sapa man nglakoni sapa man al faraidha ing pira-pira sing difertokno Allah. Fasa menawa apa ayakuna ento ana sapa man minal muflihina saking wong sing selamat kabeh. Ayin najinati sing kang selamat kabeh biwadillahi kelawan janjine Allah. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad yakhluqu iku zat sing gawe sapa rabbuka. Ma ing apa wae sya'u kang ngersakno sapa wa ing ma wa yakhtaru lan sing nentokno pilihan sapa wa taala. Ma ing perkara ya sya'u kang ngersakno sapa wa ing ma. Maka nalahumul khiyarah. Maka ora ana iku lagum keduwe wong akeh ayil musyrikin tegese wong musyrik ya wong musyrik cek mboten musyrik sami maka alhumul khiyar apa al khiyar to apa hak milih nek apa wis nentokno pilihane wong liya kabeh ora ndek hak milih ayil ikhtiyar tegese hak ikhtiyar fi syai'in dalam perkara wae subhanallahi kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan Maha luhur sapa wa ta'ala amma sing perkara yusyrikuna kang padha nglakoni syirik sapa ngakeh. Allah semoga an isyrokihim saking perilaku syirike wong musyrikin. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad ya alamu pirsa sapa rabbuka mak ing perkara tukinu kang nyimpen apa suduruhum apa dadane pira-pira wong kafir. Tusiru tegese kang rahasiana apa kulubu matine wong kafir ngrahasiana menawa kufri saking kekafiran wa ghairihi lan liyane kekafiran. Wa malan perkara yu'minuna kang etokno sapa kufar bi alsinatihim kelan lisan-lisane kufar bidzalika utawa min dzalika sanging mengkono-mengkono kekafiran. Wa huwa utawi sa'an nggih wa huwa utawi zat sing ape ditunjuk utawa zat sing ape diceritakno sing duwe sifat enggak terkalahkan iku Allah. Wa huwa Allah iku sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah utawa kang wujud hakikat illahu kecuali Allah. Allah iku zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lahu kedue Allah taala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantes dipuji sing paling layak dipuji fit ula ing dalem kawitan maknane kawitan ai dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat ai jannati tegese ing dalem swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan ail kodok tegese kodok keputusan an-nafidu kang mesti terjadi fi kulli syai'in dalam saben-saben perkara.
wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekno sira kabeh binusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitum nyeritakno sira kabeh manane akhbiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano misale ngene insya Allah diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila iku digawe sarmadan ing berkelanjutan to abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bengi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran ghairuwah kang saliyane Allah bisa amikum umpama lawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah gawe bengi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kang iso nekakno sapa ilah sing ghairuwah kum ing sira kabeh. Bidiaen kelawan padang naharan seklan padang. Tatufuna kang goleki sira kabeh fi ing dalam nahar al-ma'isyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ana orang krungu sira kabeh dalika ing kono-kono ikilah. Parilan nggih fardhul masalah niku pengandian masalah iku umpama Allah gawe bengi terus menerus. Kowe ora paham sima atafahumin kelawan krungu kang memahami utawa sama atafahumin sami. Fatarjiuna mengko iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh anil isyraki saking nglakoni syirik. Kalau ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikira sira kabeh insya Allah umpama digawe sapa Allah alikum ngatasi sira kabeh annahara ing rina digawe sarmadan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran wiruwah kang saliyane Allah bisa mikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin lan bengi taskunu nakang meneng sira kabeh manane tastarifu nakang tenang sira kabeh fi ing dalem lail minat ta'abi saking ngrasa letih ngrasa kesel afala tubsiruna nata ora angen-angen sira kabeh ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang utai sira kabeh iku alih ing atas rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik fatarju namung kebali sira kabeh anu saking perilaku isyrak utawa anu saking nglakoni isyrak wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmate wa taala ja'ala utawi yen to gawe sapa taala anja'ala lakum kedhi sira kabeh alailan bengi wan nahara lan ing rina ditaskunu supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ay fi lail tegese ing dalem bengi walita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi saking anugerah Allah fin nahar ing dalem wektu rina bil kasbi misale kelan kerja wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh iku tasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh nyukuri anikmata ing nikmat fihi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fihi ma ay fil laili wan nahar. Jadi ini kalau terangno riyen jing men apa teng akhirat ya. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak. Ada fasenya ya, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan enggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan enggak bisa ngomong, sing ngomong niku ado utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatiane Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, "Ya Ibnu Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirih. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilafah. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum layatasa'alu bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya.
Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kata ayat nomor itu wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Niki rungokno tenan. Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng donya nganti teng akhirat itu pangeran lah karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Ini rukun tenan. Mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Gini ku sing disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala shawab. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Gini sing disebut al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas layak talifu alikal Quran. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda. Terus ini penting kangge peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqiatil hal hanya dalam konteks itu. Pun wong erung ana wae nganti kowe paham. Oh nek ketemu pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadun minal musyrikin astajaroka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya gak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya gak apa-apa, dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham nggih, mongkon ngaji tok. Summa ablihu makmana, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis sing diapalo kan mau ayat, pokoknya nak ketemu wong kafir faqtul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kullama. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, bidik di mana saja mereka berada. Ngono jenenge waq'udu lahum kullama. Itu juga ada konteks yang seperti itu. Tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikin astajaroka ya fa'jir. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam, nak kita beda akidah, beda agama, ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu, waliya lan kedue ingsun dini utawi agama. Kamu jangan ngira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ya ada napa? Muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqiatul hal, memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buatan ini ben wong sing sok tafsir ngertos, narang alim merasa kecangkeman, narang alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan, dia itu lontek wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri iku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning gone napa sumur teng Arab, angel sumur.
Dasar wong rapi yai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicokot. Napa sepatune dicokot terus dhekne munggah ngeranggeh-ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil napa? Akhire perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus disepuro dosane zina. Kamu ndak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di sepuro apa meneh nak 10. Ki geblek nak. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok Gus mun saged sepuro pengiran. Kulo gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepuro, nak sedoso. Luwe? Mestine nak kaapian iku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi dari Imam Ghazali, yo nak keapian itu contohnya ngono. Nak contohnya obat, overdosis, urip tak mati. Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utai Kanjeng Nabi, itu ndak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi ngomentari seperti itu, tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampai ngeten. Semua riwayat itu asu loh, buatan kucing, buatan pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu, iku mau dobeni tok. Padahal asu ku tak tukokno makanan sing ning toko. Wah tambah di sepuro dosaku, ora iso kok. Amulane nggih. Wong nak ra bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mereka mengkaji Quran hadis yo angel tenan. Nggih ku angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe menyerapati mikir. Nak fatwa niku sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng, pancen lucu ya, tapi nak fatwane niku kula kritik. Mergo beda tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno Allah niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama boten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu ndak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Ini sing disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzunuka alladzi yaquluna fa innahum la yukadzibuna. Entek sampean ambek kula. Nggih mboten. Aku ngerti mat, nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dewe apa fa innahum la yukadzibuna. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakin adz-dzalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi dasar mereka itu juhud. Sampeyan saiki logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, itu ketemu akal ta ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep ra ngarah darani waktu niku pangeran. Dengan kekuasaan kaya pangeran sing gawe langit. Malane dawuh Allah, fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Enggak mungkin. Kan enggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salah. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah? Gak ketemu meneh.
Nah itu tradisinya ulama neliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi itu fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan. Tapi pura-pura mendustakan karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka damai. Disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum